ngene aku mikir nganti lara lambung ngono. Jenengan sakit lambung Romo? Lambung. Alhamdulillah. Aku mergo saka leku suwi ra petuk sampean. Mikir ayumu nganti lara lambung ngene. Lambungnya teng pundi? Ya siki lambung iki. Tapi sakniki pripun? Sampun. Saiki rada gendeng titik ngono lho dadi. Oh. Dadi selaya-selaya omongi rada ora pati sadar ngono. Oh nggih Romo. Makane Romo dikandani kalih anak-anake niku sing manut. Saniki jenengan niku sampun sepuh. Jenengan niku dikasih Allah sakit lambung berarti jenengan harus berhenti ke wong wedok Romo. Niku bisa jadi itu sebuah obat Romo. Berarti ora lah nyedek wong wedok ya, Nduk. Nggih. Lah nggih mboten napa-napa nyedek wong wedok niku nggih mboten napa-napa. Tapi aja terus Aku ngene iki gringgingen aku cethuk kowe ngene iki. Neteng napa? Mongko